Halo bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bos. Jadi setelah sekian lama tidak ngonten, akhirnya ngonten juga. Jadi dino iki ceritane aku lagi di rumahnya Panjul bersama Aziz dalam rangka iki loh. Tak ceritani ya. Jadi pas poso oleh seminggu iki TikTokku hilang. Akun TikTok ya. Yang mana akun TikTokku sudah 34.000 follower. Nah, pas posisi gue hilang, lemes tau aku. Langsung seketika aku gawe akun meneh. Dan tak upload bar lebaran ora bar lebaran Hamin 3 A+3 kayak aku nadar bahwasanya nek ngasek akun TikTokku Bali, akun TikTok yang 34.000 ki Bali, ataupun akunku yang baru ki algoritmane podo karo akun lawas dan followernya sudah mencapai 20.000, aku nadar arek mbeleh titik yang mana tak kon ngolah Panjul karo bojone. Ngono ki, dan alhamdulillah sekarang TikTokku sudah 29.000 lebih itu followernya. Dan ini alhamdulillah nadar sudah terlaksana. Membengi aku golek titik Jawa karo Panjul oleh ning Ronggo dengan harga 115.000. Cuman wis dibeleh ora tak syuting. Ngono kuwi, dan iki sebenarnya mau rencanane arek engko bengi le masa, ternyata dino iki Panjul ora kerja dan langsung dimasak karo Panjul dan istri. Tapi ternyata ora di konten, ya wis tak konten dhewe wae. Karena alhamdulillah sudah masak utawa sudah mateng. Iki mau kita dongani dan kita makan bersama-sama. Ini sebenarnya gendot barang ya tak undang, malah wonge lagi ngindangi sapi. Nek gendot iki basike blantik tenan lur. Nah aku kan maklar gur-gur konten. Nek gendot asli blantik. Ngono kuwi. Lah ndi, Pan? Kene mburi, urung tak tok nih. Oke, dan ini ada si kembar, si Indi. Iya tak, Indi tapi. Nah, padahal gerwatan bau bener. Shootingan di. Ada lagi Indi. Halo. Dan Panjul kok Indi. Tak gareke es. Kalau di umbeni es wae iki. Dan ini nanti malam aku mau ceritanya di WA Mas Arya Walwiansa oleh undangan nonton DJLS ning Jogja ning Platinum, Hotel Platinum Jalan Solo, dan insya Allah nanti ke sana. Melu ora sih kowe? Diajak ya melu ta. Kowe nek diajak melu. Diajak melu ta. Aku pikir arek pacaran. Soalnya pacarnya Aziz anyar, Bos. Besok tak sepil. Waduh. Besok kapan-kapan tak eksploitasi. Ora di konten pasane. Oh, ora tahu, Cek. Kowe mau kok prei to, Pan? Prei minggu. Duh, iki ganggu wektumu berarti aku, Bos. Ora nek minggu. Ora. Ora udan barang kok. Ono ora udan tak kuwi. Nendi ngono. Dan sebenarnya iki lho. Sebenarnya kemarin jane aku tanggal 4 2 minggu yang lalu ya. Tanggal 4 ini ceritanya Wulan nih Jogja. Alhamdulillah setelah sekian lama tidak berhubungan komunikasi. Alhamdulillah komunikasi lagi. Ya saya juga tidak menyangka, Bos. Hubungan komunikasi lagi, komunikasi baik. Ya, sebenarnya dari dulu komunikasi hubungan baik, cuman untuk komunikasi jarang-jarang ya. Dan alhamdulillah akhir-akhir ini setelah lebaran itu komunikasi membaik dan tanggal 4 ini dia ke Jogja dan saya temui dan main ke pantai. Habis main ke pantai, alhamdulillah dia mau mampir ke rumah, cuman sepurane kalau tidak saya vlog. Nanti nek ketemu lagi tak vlog gitu. Soalnya gimana ya, beda kopi ya kopi ya le jelas gitu.
emang hubungannya maksudnya Suasananya? aku pengen me time. Me time apa? Yo, Waktu sing spesial ya apa? me time. Me time. Yo pengen menikmati waktu sing tanpa ada kamera. Cuman ya untuk foto-fotonya nanti tak selipin di sini. Ini fotonya. Ini di 0 km. Video-video dia di pantai. Gitu. Dan nanti insya Allah ketemu lagi, paling nggak sampai seminggu bakalan ketemu lagi. Gitu. Dan ini Panjul sudah prepare mempersiapkan Ya, GWS. mempersiapkan makanan ini. Dan tanggal 24 nanti di Yogyakarta ada Land of Koplo. Yang mana nih kono eneng NDE kakak. Ngat membilung, Om Bawes. After ya. Lavora. Under Boy Gang dan sebagainya, masih banyak lagi artis-artis istimewa lainnya. Buat jenengan-jenengan yang mau menonton bisa beli tiketnya di @saudutan Instagramnya. Milo. Dan nanti juga saya juga mau nonton, tapi Aziz serat aja. Soalnya aku oleh undangan paling sepasang dan Harus apa? ngejak pasangan itu bos. Tapi Aziz paling nonton dewe karo pacare. Besok bakal tak cepil pacare Aziz. Ngomong Aziz, kita jadian wis urung to Aziz? Heh? Ya. Ora oleh ngono kuwi, Aziz. Ning nge-vlog iki kudu ora isini, ora oleh isin-isin. Heh? Wis poso wis. Wis tenanan to juga. Wis tenanan. Wis tenanan nih. Lah wis tenanan apa agi apa jenenge? Komitmen ngono. Wis komitmen. Wah berat ini. Kok iso negur ngono kok berat. Ora apa-apa. Itu salah ngomong didelok. Ora. Ya intinya dia sudah menjalin hubungan dengan seseorang yang satu desa. Pokoknya mengikuti jejak Panjul. Panjul guru oleh tanggane, dhek ya oleh tanggane. Lah iya. Anu. Yang ngene-ngene iki karepe pacarane ben ragat. Lah iya tanda bensin. Lah bensin sak karbu PP lho. Kahanane saben dinane. Nah, ya Allah. Sing kaya aku ngene iki sing beyo ngalah. Arek ketemu anu. Arang-arang bae. Ya arang-arang. Lah nek kerep-kerep ta ra iso gawe omah. Timuran kaya dilajen iki ngendi. Duh. Lah ndi, Man? Oke, nang mburi kene. Ya, udan-udan kaya gawe es ki apa main pilet? Yo dan nanti bakal nge-vlog lagi, Lur. Ya, Jis, terus, Jis. Nanti bakal nge-vlog lagi bahwasanya si Bu Inah ini dibelikan wedhus sama seseorang. Konbu korban, engko bakal tak sepil ning vlog selanjutnya. Ngono kuwi. Ya alhamdulillah matur sembah nuwun orang-orang baik yang sudah memberikan hadiah buat Mbak Ina. Iki engko didongani sik, Man. Iya, no. Kowe ya? Kowe no. Weh, sing dongani ya kowe, Bos. Allahumma barik lana. Allahumma barik lana. Nah, doa mau makan ra apa. Pentinge didongani karo niatmu wingi. Nek apa jenenge? Jenenge apa? Madar. Madaran. Wingi nek ora dilakoni wis kesusu ya anu, hawane ora tenang kowe wingi.
Ora tenang no, Ora tenang kene. Ora tenang, Bos. Ngonten mesti pikiran, wah iki mbleh titik jago. Heeh, tetep. Jadi nazar iki ora dilakoni ya dosa. Nazar iki apa ya Pak ngarani nazar? Yo janji asine nandar ki yo ora pati iki. Yo abot, Pan. Iya, le ora pati apik iki ten abot e. Mergane kudu dilakoni. Ya, maksudnya abot iki ngene, Pan, maksudnya Janji. nek misal ora dilakoni ki abot. Lah iya. Ini dampake. Dadi nek ning Nek lek lak iki ngopo kok lek nglakoni saiki wektune, Bran. Kowe ya buruh wis bro aku wingi-wingi sibuk kok ya, Bos ya. sibuk. Kayak kowe Ya aku dhewe ya alhamdulillah ya ana lah kesibukan sing produktif. Iki aku kudu tak niatke wingi kerja-kerja kayak mahri-mahri rene aku. Pokoknya jalan tulung pasrah bobokan nazarku ayo do dilakoni. Iki sisan dongane ben supaya ning anggone ning golek rezeki barang ya men berkah, men diparingi kelancaran, dalane rezeki tambah akeh, rezekine ya tambah akeh, tambah barokah. Ngono kuwi soalé aku ngerasa TikTokku wingi ilang yo, emang kuwi iki dalan rezekiku soalé tempat untuk mencari rezeki. Ngono kuwi nek ilang kan ya langsung lemes ta kuwi. Ngono kuwi kayak apa kajate muga-muga kabeh dadi naik kelancaran terkabul. Amin. Kuwi kayak sing kaya aja sing wis dipacar muga-muga kayak ganti tenani. Iki bose sempringan terus iki saiki. Guyu terus iki. Jadi wis piye iki? Kepiye iki? Ya kayak engko diler. Yo kowe linggo kene. Diler. Linggo kene. Siap. Saiki dibaleni neh. Kepiye? Lah yo linggo kene. Bismillahirrahmanirrahim. Iki aku sak kanca nglumpuk ngene iki surasane dalam rangka ngabulaken nazar. Mau nazar TikTokku akune wis bali. Meskipun kudu bali akune tapi algoritmane wis bali dalam jangka waktu yang menurutku singkat ngono kuwi. Dan iki wis nazare belah pitik wis dilaksanake iki gurgari ndonga. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, Man. Muga. Iya. Ya muga-muga wae anggone ledo golek rezeki, ledo nyambut gawe, muga-muga diparingi keselamatan. Ora halangan apa-apa. Kedepannya semakin berkembang. Amin. Kedepannya semakin berkembang lan mugi yo dadi dalan rezeki kabeh. Amin. Ngono kuwi. Pokoke kabeh dilancarke lah. Ide-ide kreatif muga-muga mlebu ning muncul ning pikiran iki. Soale pertama kontenku nge-up ya ning omah iki. Betul. Ngono kuwi dadine lehku nazar lehku nglakoni ya ning kene. Ngono kuwi. Gek engko mbok ina barang engko tak cangkengne. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dongani, Bang. Iki moro lah nek aku ndonga Allahumma barik lana iku. Ya kayak sing penting ki niate wis nglakoni. Pokoke sing penting wis nglakoni aku nek kon ndonga ya isane gun ndonga kasaran ngene iki. Pokoke nyuwun tulung dadi amini para penonton. Ngono kuwi. Guys, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Monggo demam. Iya. Piringnya orang enak deh. Iki ice cream. Bayo iki iwak pitik Jawa. Iki dibumbu rica-rica. Ngono kuwi lho. Nyate. Ora diketoki diglondongke. Glondongan kaya apa? Kayu, kaya kayu glondongan. Teplak. Yes, kayu yes. Ayo. Ayo gentenan pokoke. Iki. Ayo. Ya, Jis. Maju.
Maju Ayis. Antrian iki kandak indi yo melu antrian terane. Ayo. Kandak indi juga ikut merayakan ngerayake Lenadar Topa wingi. Pokoke sesuk nek umpamane TikTok-e nah aku cepet munggahe langsung belah pitik jago. Ngono, lek akhire yo mau. Ya sesuk kapan manut aku ngono. Ya nek wis eneng 20 kae ya, Pak. Heeh. Lek mau ngomongke ya. Saiki 29, Bos. Nah, saiki 29 dadi wis tambah meneh. Wis arep normal. Dhisik pira Pak, Pak? 34. 34. Wah, 34 saiki 29. Heeh. Kami ngomong. Ya ora le ngono. Iki Pak. Dek paham ra? Dek ngetrik ngono kuwi tenane diancam. Ora ngetrik iki dasare aku mau iki leh ku mbubuti karo olah-olah iki kok ndak mau ora fokus lah leh ku mbone kleru no Bos. Iki leh ku mbone iki tak istimewake. Tak gawe sing res bumbune istimewa dhewe. ya dirasake sik no. Rasakno sik. Ayo yo ngrasake. Engko nek pane dilalah ora enak. Sesuk omong. Kebiasaane. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana sama rozaqna. Oh, dicuwil nganggo sendok keneng to? Lah ya empukno nek sing masak kowe iki. Oh, lek kaya presto malah. Bismillahirrahmanirrahim. Aja ngomong enak dibatin wae, Bos. Dibatin nek kepedes. Istimewa. Kaya nang restoran ya. Ya ora ngono kuwi, Bos. Tenan lah nek iki kelasnya masakan kelas kakap. ora iki masakan restoran kaya restoran pusat kono kaya nek kene. Lah iya. Men sesuk men iki yang lah ku masakne. Heeh. Arek olah walang ya siap. Walang ya pinter. Pinter ning gotekno mbiyen kae bumbune anu kepetengen Bos. Ya, kepetengen kan gula ketoke. Ya. Kepetengen jadi kurang cerah sithik. Dan ini Aziz sudah memotong-motong. Lah gur disenggol nganggo sotel iso prul ya. Rane. Dudu Aziz. Iya. Wih. Dan dasare tangane luwes manjul iki. Apa-apa Iso niru. Banyak keterampilan. Ya iya. Wal terambile. Cuk marok e, Bang. Iya. Aduh. Nah, iki yo tak ndimo. Woi iki kok ngesek. Iki tak kerupuke. Lah kerupuke kok ora nganggo kowe, Pan? Nganggo aku. Piye pedese kurang apa anu kok kowe arek lalap iki kae? Aku mungkin wis pedes dianggo lalap lah ya semelengetno. Kobong iki. Ora masuk. Iki adzan ngasar tak patenane sik Bos ya. Alhamdulillah sudah selesai dalam rangka makan sore. Wedhus tenan. Kowe ora imbuh ngopo? Wareg aku, Bos. Wareg kok omahe Madang. Dipengeng wong iki. Gak sih penging sapa kok iso dipengeng. Oke ndak lemu. Hawane gor sumringah terus. Apa ya tenanan iki pangan lemu ra masalah. Lah iya ora apa-apa. Lah nek kira Aziz Pan. Diet-dietan iki. Diet kok malah kuru awakmu arek mangkat ketera kurus ora dadi. Ning kecewa gur siji karo kerupuke. Sayange kerupuke kok le tukuran ning gone gandul. Kuwi tok aku kan. Kerupuke tengek kaya. Ya titip aku lho. Anda dong kak ya titip Aziz to Pan. Senengen kok ora mampir malah ora sibarene. Pokoknya alhamdulillah iki anggone le apa ya nglakoni nazar wis rampung. Yos, pokoknya pandungane muga-muga dadi paringi kelancaran sedanipun. Anggone le menjalani hidup, golek rezeki, sandang pangan, diparingi rezeki ingkang kathah lan barokah.
Amin. Kena nggo sangu ibadah. Amin ngatur mansun pan ya. Ya, Pak Selaku sing masak pokoknya matur sembah nuwun. Dadine aku Aziz karo Mr. Panju nyuwun pamit. Sampai jumpa di vlog Halo selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.